Dik. Iya, Aa. Dik. Iya, Aa. Nyilih di T100. Kok tak jeleke ateng. Betul rasane ati kananda sengit niat hanya aku kowe lapo katresnan. Nimas wong ayu. Iya. Tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban nuruti ibu-ibu sing nek ule-ule tukang syutingnya gen melaku. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mereka kuwasa. Mbak Fitri siap joget ibu-ibu? Oke sing ning pawon mengko Podora